Aku
piro. Mbak Bilih wekdal sampun dungkap dalu pramila monggo dumateng kadang-kadang pawang pun pratesaken sedaya aburampe pinangka sak mangke kangge ngleksanani kiprahipun sedaya budaya wonten ing dalu punika lan ugi Mbak Bilih kados padatan semonggo saking kadang pengrawit pun unglaken iringan boto rubuh nggih. No. Dengan ini mas, tak pending, ya tak pending, tak pending multifungsi saya ingin dembung enggak? Nah. Jiling pasugatan budaya Jawa. Sakabeng sarat tugu sarono kanggo sumepak kinaryo angresaya sakabeng titah kang kasamping netra. Langit
sak kabeng watak ana sing alus ana sing sedengan uga ana sing luwih kasar iso nyawiji anut rutut anut wirama nglipur dumateng madyaning para-para pamirsa. Rencana cinaketa kaliyan nugrahaning Gusti kang murga ing dumadi. Nyuwun dumateng kadang pat manca lima. Sak kabeh kita kang winastan ing kono ana sukma lelono. Ana sapa kang durung sampurna sawane. Uga ingkang bakal kang among tu. Kasuwun sawape ora gawe rido. Caponegoro ing pundi ingkang kaeka adidasa nama Purwa. Eka sawiji adilin weh dasa 10 nama iku panjenengan Purwa nami wiwitan nadyan kathah titahing dewa. Kasonganing kakoso sinongo ing pertiwi kaidaing ing samudra tebih ing parang muka. Yuh. Dasar negara kang aran Siloke Jiro
tancepe jembar ladane gede obore dhuwur kukuse padhang jagate adoh kang kondoran sigek ingkang murweng kawi paparap kang dadi nalendra inggih kang angrenggane pura jejeging si moho Bathara. Kira sak mangke mugiyo sak kabeng gebering budaya sawu Purwamadya Wusana kalis ing sambikala ing panyuwun tunggal guru nyuwun pangestu tunggal bapa nyuwun donga. Setyo budaya lho iki matur kagem para pamriksa kasebut kadang-kadang channel YouTube Ugi Lestari Audio Sound System Dewi Kampus luar biasa tebus oras baik Oh,
ya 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 ha yo yo ha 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 ya ha ha ya sa hsa sa Kita akan lakukan kalangan.
Bu. Oh,
Bye.
Jadi senang.
Sayek Saiko Kapti Saiko Proyo Nunggal Karep Kang Nyawiji aksesoris Satrio Kencana Satrio Kencana terima kasih juga buat adik-adik KKN dari IPB sama AMTA berikan don press kepada saya, terima kasih. Besok pagi langsung saya pakai. Tak keruput tadang nibul. Ayo. Ai. Oso. Arep dadi urung. Iya. Arep dadi urung. Heeh, siap-siap. Wes turung. Siti. Wes turung. Heeh. Ayo. Nanaku. Marang rasane Gusti. Oh. Patek cemlorot saka kaduan ora tejo kaget dene saksada lanang muter-muter sak during angkasa saya dangu saya cedhak saya cemak caket karo loro-loro kang biniji ya e Indik Saputra. Mas Indik, sini dong. Ayo, gawe ane Indik. Wes kabeh urung. Asik. Kasih jalan. Ucapannya. Terima kasih. Buruh. Sudah saatnya. Ki ono sing mengkurep, ono sing miring, ono sing mlumah. Mlumah, ya ta. Jan pekoe pinuke lho mlumah itu. Sing miring kuwi men meper angin. Heeh. Sing mlumah men meper panas, ya ta. Nek sing mengkurep men meper bleduk. Oh. Ono fungsine dhewe-dhewe. Ayo, sing Lah kae sing mlaku-mlaku kae?
men meper bencana. Meper bencana. Ngarang sesuai Pak Mudi. Ayo, diaturke apa anca? Yo. Pengrawit musisi gepuk des gamelan. Oh, gepuk gamelan. Kan urung jenenge. Juga mati tonton oleh ladies dari country Poland ya. Ada ladies tali. Oke. Ya. Pengen aku yang
Mister Turis Tio Bimanyu. Koyongin rasane nandang asmara, rasane ra ono liyo, opo teko siramu nyawang awakku, kasih kesoro somergo nunggu tresnamu. Pengen nyanding. Pengen nyanding. Lagu ini penak tau nih pak. Penak sedengan. Masih lawas sih penak. Yo, sing gue lagi sing lawas kui. Mungkin sing ada. Ada anggota yang akan masuk. Oh ya. Oh ya. Cepet mas. Ada peserta yo. Baru yang mau masuk peserta mas. Peserta baru. 3, 2, 1. Celeng pendek. Oh ya. PCP pasukan celeng pendek. Apa ini pak? Ya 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 ya. Yo
Thank you.
megi wewayangan yangan yo sesake to Oh,
Yatim piatu. Randuwe bapak, randuwe biung. Jadi yatim piatu, randuwe bapak, randuwe biung. Sakno. Neng duwe duit. Wah, piye kuwi? Nanti duit kan penak, ngopo-ngopo iso. Nora udan, ora mendung, kok jamane para piyayi bingung. Oh, yeah.
resik urung, wis resik urung. Wis kelingan, wis kelingan. Wis semlaku dhewe. Oh, di bapak mbok ne. Tantene. Kok tante? Hati-hati. Gak boleh dadah dono. Apa? Lampu. Oh, lampu. Oh, lampu kamera Pak Mudi. Kae kok. Oh, sing ngono. Kae iki lampu ya. Kowe nek dadah kene iki. Iki sing teng jelengi iki. Dadah karo iki pun dadah karo kae. Oh, karo lampu. Karo lampu. Wis jamane kono kan enenge gur keceran karo ting. Ora enek lighting. Iya. Lagi ngerti lighting saiki. Bersama jadilah setiap
asek-asek, asek-asek-asek. Ya-i, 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 ya-i. Yo. Yo. Arep bali urung ayo. Ngenteni koncone. Yo sayang. Sekarwangi. Ya i
ya i, ya i. Wes mendingan urung, wes mendingan urung, urung, wes mendingan urung. Kaku. Ya was, seksi pembubungan. Ditulungi mak, kecer kenggo. Awes. I u e, i u e, i u e. Seng menek, ana seng menek. Ya. Sarapan sih, gek mulai. Seng penekan ora apik. Seng penekan ora apik. Budu amat ke wong ya. Ini mudun. Ye. Ya. Seng penekan ora apik. Ya iki ben mangan sih. Men sarapan sih, Pak Udi. Kowe jatahmu keri. Seng linggo neng lemah ora apik. Ya, ngadek ta. Dikasih salak, terima kasih. Seng una-unu ora apik. Yen gelem turu mlengkurep apik dhewe. Ya. Wala kabeh. Tapi ngaku apik, aku tak ngurep. Yo. Seng lumah ora apik. Yo. Yen irunge tumpange karpet apik dhewe. Tumpange karpet irunge. Tumpange karpet irunge udu janggute. Wah iki ra gatekke iki. Dul dhewe iki. Engko nek ngadeg kabeh joget kabeh apik tenan. Yo yo. Yo greka-greka alon-alon alon. Yo. Keplok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu kental manis enaknya dicampur gula. Adik jangan nangis mama cari bapak muda. Kepiye ke konsepe nek ngono iki? Ya konsepe ngono kuwi penak. Bapak siji. Siji kepiye kuwi? Bapak siji okay. Nyambut gawe. Yo lagune monco ana request kitiran ja. Kitir sumilir. Kitir sumilir. Yo. Sa lagu mengko terus tarik kabeh genti bapak putra nggih. Mangke ingkang langkung regeng anggenipun kiprah wonten ing rest area Cingkrang Hill, yes. Kalurahan Tepus Gunung Kidul. Okay. Ya iki. Ya no pesan WhatsApp. Request kitir sumilir ya iki langsung malah penak. Langsung di WA. Lewat WA. WH. Di WA. Gratis. Nggih, monggo. Kitir sumilir. Aku samar kekuatir selanmu tak jatah.
Lestari Audio Sound System. Oh,
Sa-ha-sa-ha-sa Bali bareng madep mantep belio neng papan dunung saking dadine yo kasih jalan yo terima kasih yo seksi penghubungan parang titis cok parang titis yo gelem mulih apik dewi apik dewi nggari dewi lah yo muga no sing gelem mulih apik tenan Roro Kidul
ulung aku ulung datang kendat sabar bayang raono celmo kangen nyoto wani sembrono Putri Bapak Kabeng Sepisan ya budaya nginipun ugi nderek ngregengaken gelar event budaya wonten ing